wadut. Ayo, meja pitu persiapan. Terpasang nomor 10 nomor meja. Bibar meja 6 para kawula muda. Sameneika rombongan meja pitu. Masalah ingkang asta sampur kula nembung derek dumateng sedaya ingkang wonten meja pitu. Pedal kula aturaken yo. Ayo Nduk. Ayo melaku seneni Pak Niko lho. Ayo. Oh ini gak joget. Wedang singkir cilik Dik. Nek gak iso goyang duit balik. Yuk, yuk. Yes. Eneng sing bulan 11 yo kate nanggap.